Al-Fatihah ila Sayyidina wa Habibina wa Safiina Muhammad ibn Abdullah wa ila abai wa ummati wa duriyati wa minan nabiyina wa salin wa ali kullin wa sawi kullin ajmain wa tabi'ina wa tabi'ina wa lahum bi ihsan ila yaumiddin. Khususan la mu'allif hadzal kitab Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Suyuti wa masyayina wa masyayina wa baina ummatina Fatihah. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban rabbana zidna ilma warzuqna fahma amin ya rabbal alamin. Wala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumi wa ulumikum fid dharain amin ila anqala. Afatat mauna apa toh apa toh ngarep-ngarep sapa sira kabeh. Afatat mauna apa toh ngarep-ngarep sapa sira kabeh ayuhal mukminuna pira-pira mukmin. Ayu'minu ing yen to iman sapa Yahudi. Yahudi tegese Yahudi lakum krana sira kabeh waqat kana lan temen apa waqat kana lan temen ana sapa farikun siji golongan thaifatun tegese kelompok minhum saking Yahudi ahba ruhum tegese pira-pira pendetone Yahudi yasmauna iku yasmauna ngrungu sapa farik kalam Allah ing dawuhne Gusti Allah fit Taurati ing dalam Taurat tsumma yuharrifunahu nuli sampean masih ngarep-ngarep mereka beriman karena sampean padahal salah satu dari golongan mereka itu telah mendengar kalam Allah di Taurat bukan malah diamalkan tapi malah dirubah. Berat ini. Hah? Datang Taurat beni malah ya malaki tapi eobe. Cangkal masuk. Jadi ben ngarep orang sing ngaruah masuk Islam. Benar Allah tibin. Mimba dima aqaluhu ing dalam sause yen to ngerti sapa farik hu ing kalam Allah fahimuhu tegese faham sapa farik hu ing kalam Allah wahum hale utawi farik tadi iku ya'lamuna ngerti sapa farik annahum stuhune farik iku mufattiruna wong kang lalai wong kang nglakoni dosa wong kang nglanggar wal hamzatu lan utai hamzah ikulil inkari krana ngingkari aila tatma'u tegese ojo ngarep-ngarep sapa sira kabeh falahum nuli iku kaduwe
Yahudi sabiqatun utawi cerita kang dingin fil kufri ing dalam kufur. Wong dengan nabinya saja begitu, dengan kitabnya wis diubah sekarang dhewe ora cocok obe tak pas kitab ya obe, masya Allah teh ngarep orang sing ngajuah masuk Islam lah cara ngarep coba Allah percuma. Wa idza laku lan ing dalem nalikane tetemu sapa Yahudi ai munafikul Yahudi tegese wong-wong munafik Yahudi. Berarti Yahudi yang masuk Islam tapi dia sebenarnya munafik, hanya memperlihatkan Islam padahal dia tidak iman. Alladzina ing pira-pira wong amanu kang iman sapa alladzina qalu ngucap sapa ya apa Yahudi amanna iman sapa kita bi Muhammadin kelawan sedune Muhammad iku nabiyun nabi wa walan utawi Muhammad iku al mubasyaru wong kang den kabar wong kang den aweh kabar bunga sapa bihi kelawan Muhammad fi kitabina ing dalam kitab kita. Fi kitabina ing dalam kitab kita. Jadi orang Yahudi itu ada beberapa kelompok. Yang satu pendeta. Dia kerjaannya merubah-rubah syariat Bani Israel. Syariatnya apa namanya Nabi Musa. Kitabnya pun dirubah. Tulis lagi dirubah. Nah, ada yang satu golongan lagi munafik, dia masuk Islam tapi cuma tampak dari luar saja, dari dalam tetap nggak iman. Ngomongnya kita iman kepada Nabi Muhammad dan dia adalah orang yang dikabarkan dalam kitab kita. Wa idza khalalan ing dalam nalikane bali raja'a tegesene bali sapa ba'duhum sebagiane Yahudi ila ba'din maring sebagian kang liya qalu ngucap sapa Yahudi ay ru'usauhu tegese pira-pira pemimpine Yahudi alladina kang lam yunafiku kang ora munafik sapa alladzina liman maring wong nafaqo kang munafik sapa man. Kemudian golongan yang satu pemimpinnya, pembesar-pembesarnya ada apa jenenge? Ada pendeta, pembesar, kemudian orang yang munafik. Bilang atau hadisunahum apa toh nyritakaken sapa sira kabeh hum ing mukminin tegese mukminin ay mukminin tegese mukminin bima kelawan perkara fataha kang buka sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh. Terus ai arafakum tegese aweh ngerti sapa Allah kum ing sira kabeh fit Taurah ing dalam kitab Taurah minnati Muhammadin saking sifate Kanjeng Nabi Muhammad. Ini sampai ngasih tahu apa yang ada di kitab Taurat tentang sifatnya Nabi Muhammad. Katanya si pembesar-besarnya liuhajukum supaya musuhi
sapa mukminun kum ing sira kabeh liukhasimukum supaya tegese supaya nglawan sapa mukminun kum ing sira kabeh. Wala mulan utai lam iku lis sayrurah. Rono makna sayrurah. Bihi kelawan tadi ma fatahallah. Inda rabbikum ing dalem sandingi pangeran sira kabeh fil akhirah ing dalem akhirah. Wa yuqimu lan ngadekaken sapa mukminun alaikum ing atas sira kabeh al hujjata ing bukti fi tarki itibaihi ing dalem ninggal anut Nabi Muhammad ma'ilmikum ing dalem sertane ngertini sira kabeh bisidqihi kelawan bendere Nabi Muhammad. Sampai gimana kok ngasih tahu mereka? Jadi sampai ngasih tahu mereka supaya mereka melawan kita nanti di sisi Allah. Dan apa yang sampai katakan jadi bukti untuk melawan kita. Ya. Apalah takilun oboto orang faham ngerti sapa sira kabeh. Annahum setuhde mukminun iku yuhajjunakum. Bakal ngelawan sapa mukminun kum ing sira kabeh ida tahaddastumuhum ida haddastumuhum ing dalam nalikane nyeritaaken sapa sira kabeh nyeritaaken sapa sira kabeh hum ing mukminun bibakrat fatatahu luli padek sapa sira kabeh muli mandek sapa sira kabeh qala dawu sapa Allah taala awala ya'lamuna apa to ora ngerti sapa Yahudi. Al istifham utawa istifham lit takrir krana makna takrir wal wawu lan utawi wawu ad-dakhil kang manjing alaihi ing atase wawu alaihi ing atase istifham lil atfi krana ataf awala ya lam berarti atafnya ke afatat mauna awala ya lamuna. Apa tuh orang ngerti tadi ya? So Yahudi. Annallah astuni Allah. Iku ya'lamu ngerti so Allah ma ing perkara yusirruna kang ngrahasiaken sapa mukminu Yahudi wa malan perkara yuklinun kang martelaaken sapa Yahudi ma tegese perkara yufuna kang ngrahasiaken sapa Yahudi wa malan perkara yuzhiruna kang mertelakan sapa Yahudi min dzalika sang mukul madkur wa ghailan liyani dzalik salam wa au wa ini fayra'u nuli sadar sapa Yahudi andalika saking gunung-gunung matkur atau balik sapa Yahudi andalika saking gunung-gunung matkur. Apakah nggak tahu mereka kayak apa ya, seakan-akan kok nggak tahu apa yang dilakukan mereka, seakan-akan Allah tidak tahu bahasanya mereka Allah tahu apa yang mereka simpan dan apa yang mereka perlihatkan. Wa minhum lan iku setengah sangking Yahudi Yahudi tegese Yahudi al-ummiyuna utawi pira-pira wong awamun tegese pira-pira wong awam yang enggak tahu masalah agama. La ya'lamuna kang ora ngerti sapa
ummiyuna alkitaba ing kitab at-Taurat tegese Taurat illa kejaba lakin tetapi tegese lakin tegese tetapi amania kejaba atau tetapi pira-pira angan-angan akadiba tegese pira-pira kebohongan talakuha kang merkole sapa ummiyun ha ing akadib min ru'asaihim saking pira-pira penggede-penggede ini ummiyun Pak Tamaduha nuli nganggep bener sapa ummiyun ha ing akadib atau dadi sandaran apa akadib nanti akan sandaran sapa ummiyun ha ing akadib. Jadi ada kelompok mereka yang nggak tahu apa-apa, cuma ikut-ikut aja. Seoca ini torok. La ya wa in tegese mah ora wa in hum lan ora utawi ummiyun fi jahdin nubuwatin nabi ing dalam nolak kenabiane Nabi Muhammad wa ghairi lan liyane jahat mimma sange perkara yahtalikuna kang gawe-gawe sapa ummiyun hu ing ma illa yadunnuna kejaba nyono sapa ummiyun donan kelawan nyono wala ilmalan ora ono ilmu iku maujud lahum kadue ummiyun. Jadi tadi ya kaumnya Bani Israel terbagi jadi 4. Yahudi Madinah ya. Yahudi Madinah terbagi jadi 4. 1. Pendeta-pendetanya kerjone merubah kitab mereka bege syariat. 2. Orang yang pura-pura masuk Islam. 3. Ketua-ketuanya tokang ngompor-ngomporen, tokang nyareh celah ngalagi Islam. Keempat, orang awam tak tahu apa-apa, terorok norok. Sedisa apa nganggep Nabi Muhammad beni Nabi terorok, pokoknya norok. Dan mereka cuma apa ya? Dalam pikirannya cuma punya angan-angan yang itu semua kebohongan. Kok re masuk surga, kok lah bener, kok lah norok agama bener. Cuma angan-angan yang dibuat-buat oleh pendeta-pendeta dan ustadznya. Nah, itu mereka. Jadi dalam begitu juga dalam akidah kita ya. Menurut ulama, akidah itu tidak boleh taklid. Tidak boleh ngikut, ngekor. Saya sitong akidahnya ahli sunnah wal jamaah, Isna Asyariyah. Tidak boleh cuma mengikut tok, harus tahu dalilnya apa buktinya, benar apa enggak, harus tahu. Kalau masalah akidah, lain halnya masalah fikih. Kalau masalah fikih boleh taklid. Kalau akidah tidak boleh taklid. Kalau taklid maka akidahnya belum sah, si dosa. Karena nggak nyari nggak nyari hukumnya, nggak nyari kebenaran masalah akidahnya, berdosa. Dan dikhawatirkan nanti dia keluar dari Islam.
Fawailun mongko utawi siksa syiddatu adabin tegese bangete adab iku lil ladina kadue pira-pira wong yaktubuna kang nulis sapa ladina alkitaba ing kitab bi aidihim kelawan pira-pira tangane alladina mukhtalikon hale den gawe-gawe min indihim saking arahe aladina saking arahe aladina. Sungguh adab yang pedih bagi orang-orang yang menulis kitab dengan tangannya, direka-reka dari dirinya. Kemudian setelah nulis yaquluna tsumma ngucap sapa alladzina hada utawi iki kitab iku min indillah saking munggone Gusti Allah. Rek tu saja. Dadi oleh kitab Taurat dari Allah ke Nabi Musa pas depak ngedingaki setak cocok eobe. Saya tak totok ya apa? Tambahin kelakuan tak bener. Pas orang ngak riyah siarebaan masuk Islam, kan bener mah? Orang ngak riyah, cek kita mau tipi apa? Gente. Pakon cek Arab, Allah si ada bu, cek Arab. Cek kita berbela ya apa? Mas ada bu ini dari Allah liastaru supaya tuku sopo alladzina bihi kelawan hada atau kitab samanan ing rega qalilan kang sithik minad dunya saking dunya supaya menjadi tameng dia atau alat dia supaya mendapat dunia jual malih oleh dunia di peraturan saya tak cocok obe peraturan saya tak pas obe itu lakon sebaja toro orang oleh bese wahum lan utawi alladzina iku al yahudi reh bukan ya dari klan Bani sempalan klannya Bani Israel Yahudi jadi dia reh Goyaru ngawas sapa al Yahud sifatan nabi ing sifatin nabi fit Taurat ing dalam Taurat wa ayat rajmi lan ayat rajm wa ghairahuma lan liyane sifat nabi wa ayat rajm wa katabuha lan nulis sapa alladzina ha ing Taurat ala khilafi ma ing atase nulayani perkara unzila kang diturunaken apa ma itu fawailun mongko utai kerusakan lahum kadewe alladzina imma krana perkara katabat kang nulis sapa aidihim pira-pira tangan ing sira apa aidihim pira-pira tangane alladzina minal mukhtaliki bayane saking perkara kang den gawe-gawe bae muhtalik wailun lan utawi kursaan lahum maring alladzina mimma saking perkara yaksibuna kang nglakoni sapa alladzina lima maring perkara wa'adahum kang janjeni hum ing alladzina sapa annabi kang nabi annaro neraka keng da iya maka omong wailun oleh kebala inilah benar neraka apa jauhna lantamas sana ora bakal demokna ing kita tusibana tegese ngenaina ing kita apa annaru geni neraka illa ayaman kejaba pira-pira dina makdudan kan siti
Bah, ya jawab, iya kok masalah kaking sekejap. La ya ma'dudah. Duh lah. Qalilatun kang siti. Kak qalilatan kang siti arba'ina 40. Muddata ibadati abaihim ing dalam mengsone nyembahe pira-pira bapake Yahudi atau alladzina tadi al-ijla ing sapi sumatazulanuli hilang apa ibadah Kul ngucap sapa sira lahum maring Yahudi ya Muhammad takhattum apa toh ngalap sapa sira kabeh hudifat dan buang minhu saking lafat takhattum apa hamzatul wasl istighnaan krana nyukupaken bi hamzatil istifham kelawan hamzah istifham indallah ing dalam mengguni Allah apa ahdan ing janji mitakan tekeni janji minhu sangi Allah bidzalika lan mungkun madkur. Katakan, apakah sampean sudah melakukan perjanjian dengan Allah dengan apa yang sampean katakan tadi? Fala yukhlifa mongko ora bakal ngelanggar sama Allah si Allah ahdahu ing janjina Allah bi kelawan al madkur ahad tadi al madkur la ora utawa tegese bal tegese balik takuluna ngucap sapa sira kabeh Allah ing atase Allah ma ing perkara la taklamuna kang ora ngerti sapa sira kabeh. Bala nggih sukum tegese ngeneki apa narkum ing sira kabeh watak luduna lan langgeng sapa sira kabeh fiha ing dalem anar. Sampean sudah ada perjanjian dengan Allah bahasanya sampean akan masuk neraka sebentar, atau sampean hanya ngomong atas Allah apa yang sampean tidak ketahui? Jawabna apa? Allah. Bala, iya, sampean akan masuk neraka selamanya. Yang ngoncen lajeng gelongku Bani Israil. Dawuh Allah man utawi sawene wong kasaba kang nglakoni sapa man sayiatan ing perkara Allah syirkan tegese syirik wa akhratat lan ngeliputi bihi kelawan man apa khati'atuhu dosane man bil ifradi kelawan mufrad wal jam'ilan jama' ai istaulat tegese nguasani apa khati'ah alaihi ing atase man wa ahdaqat bihi wa ahdaqat tegese ngepung apa hatiah bihi kelan man mingkuli janibin saking saben-saben arah bian mata kelawan yen to mati sawa man musyrikan hale wong kang musyrik faulaika mongkono wong iku ashabun nari pira-pira
penduduk neraka, hum utawi ashabun nar, fiha ing dalam annar iku khaliduna pira-pira wong kang langgeng. Ru'ya den joko den reksa fihi ing dalam ya kalimat ashabun nar ini hum fiha khalidun. Apa makna man, maknane man. Jadi kan tadi mufrad ya. Man kasaba berarti fa'ilnya mufrad dhamir. Man kasaba, fa'ilnya mufrad. Kemudian lanjutannya faulaika kan dari jamak itu. Ashabun nar hum. Wong dari man kasaba. Ahatat bi khati'atuhu. Hu. Kemudian jadi hum. Itu yang pertama melihat sisi lafadznya, yang kedua melihat sisi maknanya. Mereka banyak. Walladzina lan utai boro-boro amanu kang iman sapa alladzina wa amilu lan ngamalaken sapa alladzina as-solihati ing pira-pira perkara bagus, ulaika mengkono-mengkono alladzina iku ashabul jannati, pira-pira penduduk surga, hum utawi ashabul jannah, fiha ing dalam jannah iku khaliduna, pira-pira wong kang langgeng. Jelas syarat jadi penduduk surga itu dua, iman dan beramal soleh. Tidak cuma beriman saja, tidak amal soleh saja tanpa beriman. Lek beriman saja, ya kiabid lain neraka. Cukup wallahu alam shawab. Fatihah. Ini kita kemarin